Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi 1000. Bayi 1000 terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lape sarung loh. Njaluk apa? Candi 1000 Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi 1000? Cukup kuwi. Cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Semengi, Semengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti anange jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi 1000 Suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Ayo. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
seto boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung perang iki aku kudu rampung bila mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo lampuh ing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu Dang Marmaya aku kudu Ati Sakti Bondowoso Roro Jonggrang manut sepun Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji Loh, oh nggih. nggih Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. ngeten iki bot-bote nuruti seneng Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget Nggih. saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. wis monggo pokoke sing penting sing bener Nggih pun kodang kuning mawon. Kodang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Kodang kuning wae. Iya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten Kedah dicekel sedaya. nah Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, nderekaken. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mungkin ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Nggih. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi keturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken.
Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglone kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miterang kong iteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa
kombek seret ireng tak sawang tambah matise ibu bunga yen lakon nyandeng aslirat bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku sansaya tatra tak sanani sana pikat pulo teben. Ayo Pak, ayo Pak. Asik. Ya, joget tak joget. Asik. Astabrata Op. su awane ngom wis ora krasa nyuran aku lek isih sayang mubang mideranggon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen dia kang nyayang leyang tak sawang ngeclok ning pas kekancangan taringki saka katoman sarawi ngoceh dheweke malih tejo elok kae tak suwun bacen ngeci undang kuning agape pikirku kombe seret irang asawang tambah manise ibu bunga ya kakon hati ora bakal atiku kakuwang liat andut dotati keperluan ora mandatiku sansaya tatra tasran hati sana pikat pulo teben. Oke, terima kasih. Nggih, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan ditung 4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak nggih. Nggih, Matur nuwun. matur suwun. Lemah Mugi-mugi teles Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangan iso amin. kuncoro. Amin, amin, Jaya amin. jaya Pangestunipun. Selamiyo. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawis saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambara selaning krana sumerba arum gandanya